Iki apa iki? Kowe saka ngendi kowe? Jenengmu sapa? Aku Gareng. Pangkatmu? Aku Abdi. Wisuh banyu pitu tangan. Kena kulite kere-kere kaya. Kowe apa sing arep ngrabi Ndara Werkudara? Dudu Ndara ning pancen Dewi. Hah? Dewi Werkudara. Kudu tak rabi. Ora lega rasane ngono ora rabi. Dewi Werkudara. Ayo, rabinen Dewi Werkudara. Langkaana bathange Gareng. Hah? Langkaana bathange Gareng. Kowe candak banteng semplok awakmu. Werkudara kowe kalah karo aku, kowe arep mungsuh karo aku wis nanggo menang apa? Modar. Ayo, Tru. Ya. Hai. Wah. Wah ya. Oh ya. Wah ya. Wah ya. Wah ya. Ya. Wah, bener omonganmu, Reng. Perange esuk-esukan gayeng-gayeng ning ngawur. Saur sesuk iki kanggo perang. Ha iya. Piye Reng Dewangira? Dewangi, Tru. Tidak. Mendang modar bocahe. Ya. Oi. Den gulung dening Kelurahan Petruk miwah Kelurahan Garing. Ical wujuding Prabu Pathaka Bawarsari. Wenteh ki Lurah Bagong sarengan kan Dyayuwara Drupadi. Wah! Modar. Sambato. Modar. Tru. Wes lha nyikep kuwi. Prabu Pathaka Bawarsari to. Pathokol-pathokol cengelmu. Dimatke sik ya ora sambegane. Kilang gangsal menit dosa ndik jam kula butuhe dalu menika rancak niring sambikala anggenipun para punden-punden kula wonten ing Kampung Sagan Kelurahan Terban titik kelanggan mangke sinengkuyung saking Dinas Pariwisata lan pun Bapak Dwi anggenipun asung pamecut tumrapipun para warga masyarakat Kampung Sagan ingkang sampun nampi predikat inggih menika kampung budaya inggih menika Kelurahan Terban sami disengkuyung sarengan mugi-mugi saged mujudaken kados ingkang sampun dipun tampi inggih menika winastan kampung budaya. Ngaten kemawon boten kata-kata ingkang kula aturaken menawi mantos mangke kula katur kathah mongko nyatanipun lepat mangke ndak malah njuwarai mboten ndadosaken renaning penggalih para lenggah. Mesti ana sing ngrasani wayang kok tekan goro-goro kok ranggo perang. Lho. Lho panci janjanipun wayang menika janjane ora kok kudu perang. Menika menunjukkan bahwa sing jeneng congkrah niku mboten apik. Niki nuladani sesuk pesta demokrasi iki ben ora ana apa-apa mula wayang ora tak nei perang. Tur dasare ya wis kesel kabeh awak. Ya. Ora ketang sak gebrakan ning mengke menyura sampean nek nganti Mangke 2:30 niku nek nganti kondur, wah, gelo. Perange ngeri kok. Kula aturi mbayangke wit sak sak menika wis. Menika estu. Lah karang ya sing jeneng lakon kados ngaten menika janjanipun ya mangke gayeng mburi, sepi ngarep ning gayeng mburi. Mila cerita cerita wayang menika wonten ingkang gayeng ngarep ning mburi engko nglangut menika ya ana. Ngarepe gayeng, mburine cekak banget ya ana. Ngarepe cekak, mburine dawa ya ana. Menika gumantung modelipun piyambak-piyambak. Wonten ing cekak ning dawa niki ya ana. Wonten ingkang ngarep cekak mburi dawa, mburi cekak ngarep dawa menika ya ana. Tergantung posturipun piyambak-piyambak. Nggih, suwun matur suwun. Wah, kanca-kanca ya isih semangat. Sesuk meng ora pindah ado-ado terus diangkat neng kulon kono. Apa rasa nganggo truk wae nggo nyuda pemetu ngono lho. Iki anu jenenge iki pengusung gamelan iki nggawa keser dhewe-dhewe kae. Mlaku saka kene tekan Sarjita ngono. Ning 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 nong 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 nong. Kedhep asma aku nyawang slendang biru. Ayo. Nyuwun sumantenipun Mbak Wahyu Krisnawati nomor 2 saka Pojok Kidul. Nah, duh. Mayang ning kutha ya arang-arang niku nggone wis sumpeke ra jamak-jamak. Ngendi omah, ngendi-ngendi omah. Mula wis bola-bali. Anggere mune papanipun wonten jero kutha mesti papane ning tengah dalan. Saora-orane ning Pratelon utawa ning prapatan. Yen ning Purwokinanti kae malah ning Dronjongan. Ayo. Dalange ndengangak, panggunge segitiga. Wah. Sing ngethuk nganti ning aspalan ning ora apa-apa. Sing penting pentas wayang menika saged kalaksanan kanthi rancak. Mriki ya sampun padhetipun kados mekaten iring kono iring kono. Wah, nggih mboten napa-napa. Monggo Mbak, sapa? Wahyu. Ngelaki mau bengi gerok. Saiki coba wis los urung suarane. Dereng. Dereng. Dereng kok menyang ki ngopo? Butuh ya, Pak. Wah iya, nek butuh ki pancen kabeh ya butuh. Aku ki ya butuh tapi awak kesel barang ya tak nggo ra kesel. Mergo saking butuhe. Matur suwun, Mbak. Wahyu monggo. Ora apa-apa. Nyelaki gerok ning apik kuwi ora masalah. Penyanyi kae suarane gerok. Ditorolis kae. Oh, kae suarane gerok ning akeh fene. Oh, gawenen gerok terus wae. Yo. Hanya wong ora janji janji. Nah, wis tak weling anggere muni bladhek ngene iki aja sok nyelake. Tetep kudu diampet mergo kuwi stamina ngono ta. Ayo tok selak tayungan. Anggere muni ing wedok bali terus sing lanang buka lawang tung dalak tung tak. Kewajiban, Pak. Nah iya. Ning pancen bener ngendikane para pihak-pihak bapak kiai ya sing piyai putri iki ya aja sok ngemohi. Lho iki ora jeneng matur go apa jenenge iki traca ora. Sing piyai putri iki nek karo sing kakung iki ya kudu ngabekti. Kala-kala ana sing ngendikake tawa sik ngono kae lho. Nah sing lanang wis ning arep lawang sing putri bali nyinden. Ngapa Mas? Ngapa? Ngono. Terus geret mlebu. Kon gawake dingklek. Nggih. Selendang biru. Selendang. Selendang biru. Hamong ngenai hati. Nora tekan, nora tekan batin setiamu. Kanca-kanca, yuk. Selendang biru. Ora di ngonokne ndak ming karo do antuk-antuk. Aku sengit nek penabuh karo muni selendang biru karo antuk-antuke ming karo kaya ngolet kae lho. Sing semangat. Do omong-omongan apa ngapa do anteng-antengan ora. Aku yang anggere muni nyambut gawe mburi nyenyet ngono kae rasane sedih banget. Kaya mayang kok kaya ning jaratan to. Penabuhe do meneng kabeh saking kesele karo sambi ngantuk. Ayo wis omonge wis emoh. Dadi kene wis kebacut gawe ukara nggo lelucon tetep ora ana sing nggo. Mbok ya do omong-omongan ngopo to ngopo dadi mburi gemermeng iki kene iki semangat. Ngono ora ketang ngono kuwi tok. Tetep ana janjimu. Monggo Mbak Wahyu. Tetep ana janjimu selendang biru. Oh. Ora ro Bagong reng. Kok ora ro Bagong? Tampiri omahe ora tak dodok-dodok ora metu-metu. Lunga sajake. Kudune lunga ki ngepaske wektu. Ki wektune wektu nyambut gawe. Monggo adat saben Bagong ki ora duwe trikah kaya ngono kuwi lho. Kewajiban nyambut gawe iki mesti dilakoni kanthi seneng. Lah kok iki ora beda karo adat sabene kok tanpa tok ampiri. Tek ndodok nganti mlicek drijiku ki lho, Truk. Semaur saka jero ya ora. Lawange ditulisi kloset. Kloset ki tegese tutup ngono lho. Wonge ora ana. Ayo karang cah gaya to kae gawe saka triplek. Nek diwalik open. Nek dingenekne kloset kaya toko anggepe. Lah iya ning kira ya dibengoki saka njaba. Wah, nek ku bengoki wis ora kurang-kurang nganti gong-gong. Ewadene ya ora wangsulan. Monggo biasane ya ning mburi omah ning lincak mburi omah cedhak sumur kae ngeteh-eteh. Tak inguk ya ora ana. Cangkire sing gedhe kae sing nggo ngombe wedang ya ora ana. Bojone, bojone ya ora ketok. Anake Bagong mesti sok tok tinglitih ning ngarepan kae ya ora ana. Apa mbok kok bocah iki minggat nendi apa ya transmigrasi apa piye? Transmigrasi wis ora ana kok. Ya ora ngerti. Engko rak suwe-suwe tekan kene dhewe. Engko nek kira-kira ora tekan kene susul wong loro, Truk. Ya. Aku ndodok lawang ngarep, kowe ndodok lawang mburi, engko rak bocah ora iso ndelik. Mbok menawa kesel awake utawa upama ta lara rak ya mesti ngabari awake dhewe to. Mestine, mestine wong dulure ya ming awake dhewe karo kowe. Heeh. Ya wis ora apa-apa rek. Iki ana ing Kampung Sagan. Iya, kampung budaya. Heeh. Sing disengkuyung karo Dinas Pariwisata karo panjenengane Pak Dwi supaya iso mujudake kampung budaya ingkang sejati lan saknyatane tegese kudu ana papan-papan sing iso dienggo pariwisata lan iso menunjukkan bahwa kebudayaan ning awake dhewe iki eneng ning Sagan kene. Ya. Ya pancen bener. Heeh. Karo ngenteni Bagong ayo tetembangan reng. Ayo. Kae lho Bapak Ketua Panitia wis lenggah neng nggon sincet cedhak sinden sajake arep nyuwun lagu sajake. Ki panggih wis piyai sepuh kok isih piyaine urung sare saking senenge le dadi ketua panitia tanggung jawab tur kepengin nganti tekan paripurna. Cocok arep wis sepuh ning semangate luar biasa. Heeh. Diaturi ya Reng, diaturi. Dicaosi tetembangan sing klasik nyatane mau panjenengane sing mendaulat Mbak Elisa kon nyekar Sirong Parijata. Saiki men diaturi suarane Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Slendro apa pelok? Slik pelok. Tembange apa? Pak Tri tak caosane apa jenenge iki cara kuna ya, Truk? Ya. Mijil ketoprak mesti kepenak. Oh iya. Karo engko mbok menawa Bagong mak jedul, heeh. Ditakoni saka ngendi? Montore ra ono apa? Montore sapa? Montore Bagong. Lho lak ameng kariban loro centelke tembok kae apa? Oh diprotoli to, diprotoli. Oh iya. Rekane muni arep dijolke malah diprotoli. Ora ndek montor bola-bali nyilih nggon aku kok. Yo, monggo, monggo, Mbak Ayu Purwalestari. Neno, neno. Engko nek krungu mijil rak Bagong terus jembambasan tekan kene. Biasane cah kene nek krungu gamelan mesti terus goleki swara gamelan. Ha iya, aja kok krungu gamelan dimomot treke goleki kok Bagong. Saking tresnane budaya, saking tresnane. Heeh. Monggo. Dah pi yang corling corling. Engko terus lanang ya terus rasah mesakake. Ngomongi tok ajar sing lanang. Raine terus pucet. Ha iya. Wayah apa? Sak lembar sik. Ya. Terus engko sing kedua tetep sak lembar. Dadi rong lembar, sewengi rong lembar ya, Truk. Iya. Lah apa-apa. Rong lembar ijo, ayo istilah apa? Rong lembar ijo iki terus do ngadep awake dhewe ning kata-katane iki kepenak dirasake muni piye Pak sampean ki sadar ora e ngono mesti ngono. Sontek sik kono arani loro ya. Santinet rambu monggo. Sing padha prihatin Jogja Solo Gong. Dirangkepke Mbak Ayu. Ya, aku ki apa-apa kene rangkepke kaya geloit. Ya. Neno neno eling mau wis curling. Saiki dadi eling. Neno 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 lestari. Iya, rumah makan. Kadas Gusti. Ya. Eling. Ah. Eling. Wah, ayo. Sampun tengah. Sampun tengah-tengah. Sampun tengah. Ratri. Sing eling. Kok pipa banyu kok aja gawe kodheng ya. Seentuk dene ledeng. Oh. Pipa banyu aja gawe kodheng, entuk dane ledeng. Pipa motor aja gawe repot, entuk dene knalpot. Knolpat. Iya. Kuwi nek diwalik ngono kuwi. Heeh. Terus Tangkep. Tangke. Piwulang apik, aja ngece karo wong ra duwe sing sepisan mau. Sing kedua aja ngece karo bakul tempe. Iya. Ngeling ana kowe sing do tuku. Heeh. Gusti. Terakhir. Heeh. Kok mesa urung ketok ya, Tru? Heeh. Biasane Bagong ki anggere muni ana wong rengeng-rengeng iki mesti marani. Ana wong rengeng-rengeng marani. Heeh. Ana wong nyetel radio diparani jak jagongan karo ngrungokke uyon-uyon cah budaya kae. Ha iya. Aning kok sagedhakan iki kok nganti tekan rong ulian. Heeh. Mijil ketoprak kok ora ketok. Ha mbuh ora ngerti. Apa parani omahe wae ora iki yo. Aku yo malah luwih apik. Ya nek Bagong kok ora apa-apa, nek nganti cilik lara gedhe neng apa-apa, kowe kakangne aku kakangne nek ora nganti tilik ndak dilokke karo tangga teparo. Ya. Yo, dileki omahe Bagong. Aku tak ndodhok liwat mburi, kowe ndodhok liwat ngarep. Engko nek bocahe pancen keset ora gelem gara-gara utawa arep lirwa karo kewajiban, candak truk. Kandhake bapak kuwi malah luwih apik. Ya ora ana ya? Ya. Iringane apa? Ayo srebek. Srebek ngayujan. Wah, pelok. Arang-arang diunekke. Ha iya. Engko terus dindeke nganggo ngelmu iku. Ah duka celuk kuwi wae. Ah ya apik iki malah. Ngelmu iku kelakone nganti aku. Wis panggih kalih pisan imboy maning pertapan kaywanganira swela kringging. Aduh Gusti tingalana tingalana. Menjenengane nek gelem suluk nggih apik. Dalange. Ya meng aku ora tau piye. Nggih. Nggih. Nganu e Mas, kula niku janjane ajeng nyuwun prista. Arep tak ngono apa? Niki rak wancine pun gara-gara ta. Monggo kewajibane nek angger yaketen niki sampeyan niku mlumpuk kalih Pakde Gareng kalih Pakde Petro. Kok mboten tindak niku janjane pripun? Aku jane mangkel karo Gareng karo Petro. Sebabe Gareng karo Petro iso suwe-suwe saya ora kompak karo aku. Oh, lucu arep dinggo dhewe. Aku ora entuk lucu. Lha, aku ora seneng mulai ora seneng aku rasane. Wegah aku, teges ora trio meneh wis andane madeg dhewe-dhewe. Oh, ngaten. Mulane aku nganti kalah, aja nganti aku kalah jur. Nggih. Trimo aku ora melu ora masalah. Aku iso kok solo karir. Waduh. Ana nganti aku kalah karo Gareng karo Petro, ha trimo nglalu aku. Bahane oke aku karo Gareng karo Petro. Kae apalane meng kepala sama kepala. Wis ora tau liyane. Wis nek aku oke. Tur masyarakat luwih cinta aku mbahane karo Gareng karo Petro. Nggih, nggih. Ning rak ya ora terus lirwa ing kewajiban. Ngoten lho kula niku mbok sing jeneng bojo niku mengelingke. Kowe tak pek bojo ora takon ngelekke aku. Gaweamu iki mung ngladeni aku umbah-umbah karo masak lan sak piturute. Nggih, nggih. Kowe wingi gawe aku kopi tok kaya apa? Nggih mboten kula sukani napa-napa. Kok eneng cecake? Anggemu aku wong lanang tok kon mangan kopi cecak. Nggih mbok menawi kecemplungan. Ngene lho, Yem. Kowe nek gawe wedang, kuwi ndelok dhuwur. Nek ana cecak digusah sik. Lek gawe wedang keri ora sak penake dhewe ngono kuwi. Nggih nyuwun pangapunten. Aku wis omong to nek esuk aku ki nek seneng ki dahare ndog dadar. Nggih. Kai kobis karo kai apa jenenge iki? Brambang dirajang, dirisi lombok terus ndoke digulung. Heeh. Nggih. Oh dadi ra tok. Gorengke ndok. Wong nggih dereng ngendhok pitike. Mila nggih kula mboten goreng ngendhok. Tuku. Nyun ngapunten nek dit gangsal welas ken sesasi niku terus. Li ajeng tuku ndhok pripun? Kowe goblok kok. Kowe iki nek tuku ndhok kuwi karo niliki pitike tanggane. Nek kira-kira ana sing ngendhok dijupuk. Mengkeh dosa. Carane sing duwe dikeki separo. Kuwi dosane suda. Panjenengan menika mulang kaya mulang sing ora apik mbok ya aja kaya ngoten. Yem, iki ana rembug sing wigati. Nggih. Aku jane ora melu gara-gara ora perkara aku sengit ro Petruk ro Gareng. Ning atiku rada ora tentrem. Sebabe napa? Malam Jemuah Kliwon wingi. Nggih. Bareng anu ae lho. Nggih, nggih. Bareng apa menyanyi kok? Kowe atonya mencelat. Bar kae ra aku ra terus turu njaba ta. Nggih. Kowe tak kon turu dhewe. Wis nyem, wis. Ora tanduk, ora ngono ta. Aku terus turu njaba nggawa guleng gelar klasa. Nggih. Kaget atiku nyem. Sebabe aku ki ngimpi. Impen menika namung kembange tiyang nendra utawi tiyang sare. Ki lurah menika nek awan gojeke karo tangga teparo nganti kaya ngono. Wong tuwa kok plotrok-plotrokan kathok niku cara pundi? Orang nek gojeke ora ngono kuwi rasane kurang gayeng e. Nggih. Ning ra iya ana ing dalan kok tanggane diplotroki kathoke. Sampeyan doyak nganti glinding-glinding kaya ngono niku nek bengi ngimpi niku tegese ming ketonto. Ora, ora ketonto. Impenku kuwi beda. Nek aku ngimpi gojek kuwi tegese aku ketonto. Aku ngimpi bareng aku nglilir biak biak gagat bangun raina. Tegese wetan ki trontong-trontong aku krungu adzan subuh. Weh, ngoten. Heeh. Deg-degan aku. Terus aku njukuk banyu wudu, aku salat subuh. Nggo ngilangi impenku sing medeni. Impen kok napa dirubung demit? Ngimpi napa ki lurah? Kowe tak kandhane ning aja kaget ya, Yem. Rasa nangis, rasa sok. Mboten. Aku ngimpi dadi manten ya, Yem. Nun. Aku ngimpi dadi manten. Wih, kaya ngono ki apa wong lanang? Kurang apa kula? Ling ladeni wis sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil kok. Isih ngimpi dadi manten barang terus kisahe pripun? Wong wedok nek goblok. Kowe iki tak maksud ki kaget mergo ngimpi dadi manten ki impene elek ngono. Nek ngimpi omahe kobong ki bakal entuk rejeki. Nek ngimpi nuwun sewu bebuang kuwi bakal kelangan. Ngoten. Nek ngimpi dadi manten kuwi cepak patine. Aduh. Kira-kira ah ora dramatis ngono. Wagu iki ora tau main sandirawa. Sandiwara. Heeh. Aduh kira-kira penonton tidak terhipnotis. Lajeng anggenipun ngimpi menika dadi manten kalih sinten? Ha kuwi omah iki dieden-eden, dideki taruh, dideki panggung, dinaiki kursi manten, terus aku ki didandani cara manten. Piye? Gregah mak tratap aku. Wah, dan sapa iki sing arep gawe culika karo pati uripku? Sapa? Kowe sok genak-genik karo Lek Parto ngapa? Mboten napa-napa. Aku curiga karo tanggaku letan sak omah kae. Anggere kowe memeni nunggoni. Angger kowe njerengi sandangan nunggoni, kowe ana hubungan gelap. Mboten. Terus dhek pengen mateni anakku ben iso ngepek kowe. Ha ta? Ngaku, ayo. Kuwi sing nunggokke kalung kuwi sapa kuwi? Niki kula ndudah celengan. Celengan nempring kok tuku kalung. Ora mungkin kowe rasa selak karo aku, Yem. Ngene wae, terus terang wae nek pancen kowe seneng karo tanggamu, tanggane dhewe sing sak omah kae, seneng ora masalah. Kowe nek pancen tresna, rono, ora masalah. Aku kelangan kowe, golek ora iso luwih saka kowe, tak baleni kowe. Sumbare kaya yak-yak jebul ming arep baleni kok. Kula niku kurang napa? Wong kula niku wong wedok ya dikon ngapa-apa ya manut. Sampeyan ku wong tuwa ya gayane ya aneh-aneh senengane. Macem-macem kaya wong lanang. Kadang sampeyan ndek HP iki aku iso mbuka situs. Wong jeneng ana wong lagi goreng tempe kok dijiat-jiat sampeyan dhewe. Digeret-geret. Ah ya kadang ya men anu ngono lho, ana jenenge eksplorasi. Eksplorasi, eksplorasi ora senengane ora. Gong. Gong. Ngopo e, Gong kok ora melu aku mlumpuk neng kono iki? Gong. Petro, Petro. Nggih. Omongane aku ora ono. Oh nggih. Ning mburi. Wer. Moro tamu kok ngarep mburi ta iki? Ane ming sampean mergane ora gelem gara-gara dipethukke ngarep mburi karo Mas Petro. Ngene wae, aku kemulono. Nggih. Aku tak etok-etok loro. Oh nggih. Ambene endi? Dateng pundi? Wah, wis tak dol nding lah. Andi amben mun nglekar teng mriki mawon gelarke kloso. Pun kula kemuli, pun. Enten iki ora ketok wis. Kula tak mbukake Pak D Petro. Heeh. Bagong nendi, Dik? Mboten nganu sakit. Heh? Sakit. Lara? Nggih. Lara apa? Kok ora ngandani karo dulur? Mboten ngerti wong awake panas. Awake terus adem panas. Kula niku nganti bungah. Lho. Anu, napa kula niku nganti sedih ati kula. Mas Petro. Piye, piye? Mas Petro. Sinten sing saged mitulungi dhateng kula? Kene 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 kene. Sing kene kene kene. Ora ngloyori ngono kuwi. Ora ngloyori ngono. Bajiger. Aku nek karo Adi kurang piye. Lah kok kowe dadi ora omong aku. Nggih. Kula niki ngantos paribasan mboten kuat ngadeg jejeg. Margi Mas Bagong sakit. Jali lara, Gong. Lara mata mingan. Nah iki bojomu nangis kaya ngene iki. Culke. Culke. Oh, culke ra? Culke ra? Ra culke, aku nang omahmu ijolan. Ya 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 ya. Kon sandiwara kok malah menggunakan kesempatan. Iya, gagah kono karo sampeyan ngono. Ora dawa aku, ha. Ngawur senengane ora. Nekat. Metune saka kene iki ya dikekke kene. Senengane kok nekuk-nekuk awak ora. Ngapa e, Wer? Ora apa-apa, aku lagi males itu. Lho, ora entuk kewajiban kok males ora. Orang aku ki jane arep ndono ning atiku ki nek ora seneng ki mbok Dikaya ngapa engko ya ora iso marai gayeng malah marai sedih. Aku ora seneng sebabe. Aku ngimpi ya. Lho. Ngimpi ngopo? Ngimpi tak omongi rasa kaget lho. Ora, ora. Nek kowe tak omongi kaget aku moh cerita kowe. Ora, ora. Ngimpi apa ele kok kaya tenanan ki? Impen ki mek kembake wong turu to. Aku ngimpi dadi manten e, Truk. Heeh to. Ketok nek kowe ora sayang karo. Ketok nek kowe ora tresna karo aku. Kudune mripatmu ki terbelalak. Ambegamu ki langsung melar mingkus ngerti adine ngimpi dadi manten. Heh, ngono kuwi tegese tresna. Ha ora kowe ki ming. Heeh to. Ngono ya kowe. Aku nek mati kowe arep ngenyangi bojoku ta kowe. Ora, Gum. Rasa digagas, impen ki ming kembangi wong turu. Neng aku deg-degane. Perkara deg-degan ki anggere tok singkirke saka atimu ora bakal kelakon piye-piye. Wis ta, rasa tok gagas. Tok gagas piye-piye engko malah ora apik kedadiane, Le. Miat langening kalanggan aklar pandan moncar ong tinon ler kakonang surem sorote tan padang gasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ing dereng ngantos paripurna sami Mbawacana katrenjuh praptaning panenggak Pandhawa Raden Arya Werkudara dados singak sangganing para rebat punakawan catur leng-lengeng driya mangu mangu mangungkung oh. Bumi goncing langit kelap-kelap aton lir kincanging risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik ing. Kok kadingaren, Ndara? Ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong, gareng tak tampa. Oh, urung-urung wis nyebut kowe ya, Gong. Wah, tratapan aku. Santai, santai, tenang. Bekti kula nggih, Den. Ya, Petro. Bekti kula nggih, Gus. Ya, Bagong. Lho, apik kok tanggape apik. Enten napa kok? Njujuk teng mriki mboten teng Karang Kadempel. Nula garing. Nun. Kowe tak kandhani. Yen to bendaramu Waladropadi Mbak Yuku wis ana telung candra iki ninggal negara Ngamarta. Lho, lho. Ndara Waladropadi, Ndara Waladropadi. Iya. Aku wis karawuhake pirang-pirang pendhita Brahmana. Wiku Sewa Sugata takon goleki menyang endi lenggahing Mbak Yuku Waladropadi nanging ora bisa ana ingkang ngandhakake. Tumuli aku sowan Durna bapakku. Oh, terus Durna paring dawuh lagi wae entuk sasmita. Yen to bisa ketemu Waladropadi nanging negara Ngamarta kudu ana tumbal. Lho. Kudu ana tumbal? Kudu wonten tumbal, Den? Iya. Tumbale napa, Ndara? Diwujuti. Wong nyatane Ndara Waladropadi garwane Sinuwun Prabu Puntadewa. Diwujuti mawon gek Ndara Waladropadi enggal kondur wonten negari Ngamarta. Yen aku kandha apa kira-kira kowe ikhlas? Lho, mboten ikhlas sebab napa? Nek perlu kula rencangi golek tumbal niku wau. Nggih. Wong nyatane kula ya abdi kok, Den. Mang paring pangandikan tumbale napa? Durna bapakku paring dawuh tumbale kudu Bagong. Mula wektu dina iki aku tekan kene ming bakal mboyong Bagong lak bekakak ana negara ing Amarta. Truk piye, Truk? Gong. Piye le? Ngapae? Kowe ora krungu ngendikane Ndara. Do apa iki aja mewek iki wis ta. Nek nangis ki mau. Bar tak kei kabar nek aku ngimpi dadi manten ki kowe nangis. Nangis kok telat. Ora perkara sih. Lemu ngabari kok, Gong. Ketok impen wana nyatane. Oh, dadi manten tenan? Ora. Kowe iki ketoke dadi manten ki arep mati lho. Ndara Werkudara tekan kene. Golek bekakak. Kok kurang gawean? Ndara Werkudara ki nggo ngapa golek biawak? Oh. Bosok. Budek. Koklok. Bekakak. Bekakak. Dudu biaya. Biawak biaya. Mangkel aku. Dudu biawak. Bekakak bosok. Lho, golek bekakak. Heeh. Sing arep dibekakak jare kowe. Hah? Sing arep dibekakak jare kowe. Tenane. Tenan, Gong. Yo, Bagong ayo melu aku nang negara Ngamarta. Dadi srana timbule bendaramu Wara Drupadi kowe tak bekakak ning negara Ngamarta. Walah alah, jan wis yem titip ngomah aku tak mlayu wae. Terus Gong, mlayu le, sing banter mlayu Gong. Piye ae, Truk? Gerangan nangis bengok-bengok ora. Piye Bagong doyak Ndara Werkudara. Monggo Bagong nek mlayu sikile gathuk. Pupune mesti tatu. Kae iki nganti sak jangkah kecekel modar. Ayo wadul bapak, ayo. Wah, aja meneng wae. Iki enek kedadian sing medeni wae. Ngopo? Nyilih reke. Kok ngene apa wong tuwa iki? Ditangisi kok malah nyilih rek. Nggo ngobong cengele iki yo. Ya aja nesu to reng. Bapak iki wis tuwa kok. Do ngopo nangis? Iki mau aku nang ngene Bagong. Bagong ora mangkat gara-gara. Lah ngopo? Ora nggarap PR. Apa itu kan slatak sisan kowe. Terus ngampiri Bagong, Bagong jare le ora mangkat ki mergo atine ora tentrem mergo ngimpi. Ngimpi apa? Goleki ning 1001 malam. Wis semir iki senengane. Ngimpi apa? Ngimpi dadi manten. Durung antara suwe tekane Ndara Werkudara. Ndaramu Werkudara jarene goleki Dewi Wara Drupadi lunga saka negara Ngamarta takon Begawan Durna. Durna ngandhake nek iso timbul Dewi Wara Drupadi Ngamarta kudu ana bekakak. Bekakake apa? Ndara Werkudara paring dawuh karo aku. Ndadekake kaget aku. Bekakake ora kejaba mung. Apa itu? Wah, grajul mencelat kowe. Wong kari sak ukara iku kok entek-entekke wektu lho. Ayo, ayo. Bekakake ora liya kejaba mung. Trok edan kowe iki. Bajigur. Wong tuwa diplotrokke. Ganti reng. Kowe biyen ming krokodil wis suwek. Nganggo nggon aku. Bekakake Bagong, Pak. Bagong. Terus Bagong piye? Bagong mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku ndek penemu nek Bagong kecekel. Bagong mbok menawa saiki wis mati, Pak. Petro piye? Aku yo ora ngerti. Dian kabeh. Aku ora trimo, aku tak matur ning negara Ngamarta kaya ngene. Wah, jan wis. Ayo. Alah, Tuhan. Oh, lah kok dadi lakon kaya ngene iki kepiye ya? Lah aku ngimpi numusi tenan. Ndara Werkudara iki arep mbeleh aku arep dadekke bekakak. Truk. Reng. Kowe bles kowe. Kowe ora mbelani karo adimu lanang pinabara ki nggondheli Ndara Werkudara apa nyekel sikile Ndara Werkudara blas ora. Au. Aku ki nek nangis terus kaya kirek. Mula aku jane emo nangis ya, ya iki nek ora mlayu kae wong nekat nek duwe karep ora bakal iso dipenggak. Wis, tak mlayu sing adoh. Aning aku nek mlayu kono weruh glibetku doyak jangkah matek aji Bandung Bondowoso wungkal bener pengantep-antep. Nyeng. Aku cenanang-cenanang cengel mecedel. Modar aku. Ya. Mbangane mati saka tangane Ndara Werkudara, luwung golek dalaning pati. Wis men, tak ikhlaske urip nggo ngapa. Urip mung kebak masalah. Anggere ketemu warung kok mung tratapan aku. Ah mesti ndek utang aku iki. Dan cilaka tenan wis, wis piye iki apik iki. Nyemplung jurang. Plung. Ya nek tiba ning padas. Nek tiba ning lendut mung temancep ndase. Slup ora modar, malah keloro-loro, gagar otak. Dadak ning Sarjito. Wah, rekoso golek tali wae gantung. Gantung sek ra iso ambegan modar. Ya nek len-aleni bener. Nek kuwale malah nang kene malah kecethe cengele. Wah, jan repot wis. Tak niyati. Noyana ayo Baskara titi mangsa. Mbok menawa wis telas tulise Bagong bengi iki. Golek dalaning pati. Wis ya, Truk. Wis ya, Rek. Aku njaluk pamit ketemu tak enteni ning lawang swarga nomor 37. Wis ya rek. Wis iki dhuwur tenan iki. Ngisor ketok kedip-kedip auncalke awak. Sik sadurunge tak uncalke. Ana semut nyokot cengelku. Lara tenan. Tak uncalke awakku tiba nang ngisor sirah ketatap watu pecah. Wis ya Ren. Wis ya teruk. Aku njaluk pamit ya sayang, aku golek dalan nang pati tenan iki. Woi. Ngandel ora. Ngisor ki bono sawah diluku. Ah genah empuk banget. Tiba kok mak gendut. Aku ki ya kulino tiba mak gendut. Ning ora kaya ngene, ora nganti blesek ngene iki kok. Jan wis wis ngrekoso tenan iki. Wis piye arep golek dalane pati. Wah, wis dewa, dewa. Kula nyuwun pitulungan Sang Hyang Brahma. Ben sak apalku. Sang Hyang Bathara Indra, Sang Hyang Bathara Kasina. Sang Hyang Bathara Dana Kasina Indra. Kula nyuwun pitulungan, pukulun. Pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Ane ya wis rung mangkat Bathara Guru ya. Bathara Guru ki nek mangkat paling 6:30. Gawa stop map kae Bathara Guru. Alah iya, Sang Hyang Bathara Kamajaya lan Kamaratih. Kula nyuwun perlindungan Sang Hyang Bathara Tembara. Sang Hyang Bathara Pathuk. Bakpia Pathuk. Kula nyuwun maem. Kula nyuwun pitulungan pukulan, pukulan, pukulan. Kula nyuwun pitulungan pukulan. Kok kaya ana swara lesung. Iki meng betara-betaranan iki meng. Betara ki paling ora nek medhun nang bumi nganggo tok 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 tundang. Ande babung ting tong ting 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 tong ting bruk. Kaya wong goleki wewe lho. Iki kok brukutuk brukutuk bruk. Ah, perkencang waru dayang. Pak pak pong pak pak pong. Bu bolong kali jute sapa sing gawe? Bagong. Bagong. Nang alas kok ana swara. Iki mesti demit iki. Bagong. Noleo, Bagong noleo. Ngandel ora? Anake sapa ya ini gledian eh? Dengkul kita ya. Ngawur ora iki dewa ulun. Dewa ulun iki. Dewa ulun piye? Ah nggih. Sinten pukulun keng dadi pewisik paduka pukulun. Kita urung ngerti karo aku. Dereng kulun paling akrab kali Bathara Brahma. Oh. Bathara Brahma, Koma Jaya, Koma Ratih, Koma Wurung. Kalih Bathara Indra. Bar main teng bioskop. Ulun Bathara Antarada. Wah. Bathara Antarada lho. Iya. Ya kaneka putra. Kaneka mewarnai ora. Kaneka putra. Alah, pukulun. Ulun nyuwun pangapunten pukulun. Kita pukulun sampun kepareng rawuh wonten ing ngarsa ulun. Ulun nyuwun pangapunten nggih pukulun. Kita kuwi omongan apa? Omongan tenan pukulun. Kita kuwi titah aja nganti nganggo basa dewa. Oh nggih mekaten pukulun. Bagong, Nun, kita aja mati. Nek kita mati jagat iki geger. Merga kita kuwi ingin dadi tansah jampangi lakune Semar wong atuwa kita. Mekaten pukulun. Iya. Iya. Ulun tatak lho kita ora ngirokke swara ulun. Ketoke dewane ra mitayani iki. Kaya Gojek e. Iya. Bathara Antarada iki suarane pancen kaya kene iki. Nggih pukulun kaya ngertos. Tas pundi pukulun? Kita aja mati nanging lelakon iki adile ming dilakoni. Nggih pukulun. Bratasena ngawu gawar ngawur. Ambrung pakartine. Mateni kalan jreng kita. Bratasena ora kelingan ampun kita kuwi melu momong Bratasena. Bratasena ora kelingan ampun kita kuwi tau tate nunggu Bratasena ning alas Tik Brasara 15 tahun suwene. Nggih, pukulun kula tasih kemutan. Amargi sak wangsul kula saking alas 15 tahun mboten wangsul, kula pegatan kalih bojo kula. Ngono sing iki sing anyar. Anyar pukulun mboten plastikan. Sampun mboten plastikan, second pukulun. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa, ora apa-apa. Kita aja kuwatir, kita ora usah wedi. Iki ana kanugrahan tumrap kita. Menapa pukulun? Kita aja mati, nanging kita bakal ulun paringi pusaka. Menapa pukulun? Sik ulun ya rada lali. Wujute ya kuwi kalung robyong kencana. Kalung robyong kencana? Iya. Kalung robyong kencana kuwi dadi pusaka ing ngampuh kagila-gila. Lah iki tak critani. Nggih pukulun ngampun suwe-suwe. Iya, iya. Iki ana Ralendra jenenge Prabu Kalasereng. Mekaten pukulun? Heeh. Nalendra Giri Kadasar. Ratu kuwi ingkang nyidra ya kuwi Wara Drupadi Bagong. Wah, keparat. Ya kosek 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 kosek. Kosek urung rampung cerita ulun. Lah, Kalasereng iki lagi golek sendang cacahe 7 ana ngerenging gunung supaya sesuci janjane ming dadi pawadan Wara Drupadi nggone nolak marang Kalasereng aja nganti winengku garwa dening Kalasereng. Mekaten pukulun? Heeh. Lah iki pusaka iki nggonen mateni Prabu Kalasereng. Sawise Prabu Kalasereng nggo mati, kita ingin dadi ratu ana ing negara Giri Kadasar. Pukulun, ampun guyon pukulun. Kula menika namung kawula cilik, kula menika namung ngabdi pukulun. Kok kula kedah dados watu, ratu. Udu watu, ratu. Serius pukulun? Iya. Tenan? Iya. Ning kita kudu bisa mateni Prabu Kalasereng. Sranane kaparingan kalung robyong kencana menika kinarya mejahi Prabu Kalasereng. Iya, ngono kuwi. Pukulun, nyuwun pamit tamping pangestu pukulun. Ngapa? Kalunge dereng pukulun. Ya kita cenanangan susu-susu ora. Kalung tampanana. Nggih pukulun. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kalung napa genter pukulun? Iki dianggep kalung merga wayang kalung ki ora ana. Oh nggih pukulun. Wis pusaka kalung robyong Kalasereng cocok Kalung robyong. Iya, ngono Bagong. Mangkat to. Kowe ngalor bener. Parane aja menggok-menggok. Napa tekan kali urang? Es. Werna-werna. Iki ngalor bener parane aja menggok-menggok. Engko ketemu karo ratu sing aran Kala Sreng. Nyuwun pimat, pamit. Nyuwun pamit pukulun madal pasilan methokaken Prabu Kala Srem. Sreng. Sreng pukulun, nyuwun pamit pukulun. Mati nenengku. Eh. Dewa kanggo nyoba pusaka. Engko ndak ra percaya nek digdaya aku. Sri pukulun. Eh ora. Nek nerada ora apa-apa berarti ora digdaya. Eh ora guyon karo dewa iku ora guyon. Sotke dadi cacing. Ampun dadi cacing pukulun. Ndak goleki wong mancing. Eh kana mangan lho nggih, nyuwun pamit pukulun. Kaget aku. Tak kira memedi alas. Mripate gedene ora jamak. Lah kok gawa pusaka ingkang murup mubyar kaya ngono. Sapa kowe? Takon karo aku Prabu Kala Sreng. Hmm? Prabu Kala Sreng. Kala Sreng. Serem apa sereng? Sereng. Ora serem to? Ora, sereng. Mata. Wah! Wah! Ngono wae beres. Kokean omong-omongan. Jelas Kala Sreng iki. Nek kleru ya cilaka. Nek mau tak takoni serem apa sereng? Sereng. Bles modar. Ha iki lha dadi ratu piye iki? Lah, sandangane tak nggone. Men lobok mbok men. Nggo nyoba nek nggo salto ki gogrok ora. Iku nek kuluke gogrok berarti lobok. Es iki kelakon penjangkaku kondur menyang negara Nggiri Kadasar. Warga Nggiri Kadasar kudu tak telukake kabeh. Wara Drupadi sing lenggah ana ing Nggiri Kadasar, aku sing bakal mengku. Iya. Ah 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 ah. Seksenono jagat saisine. Aku arep ngagem jeneng Prabu Kala Sreng. Ya Prabu Patokol Baworsari. Aja kewalik. Patokol, aja pakon anu patokol. Baworsari. Marena swabang wangaruna kadinetraning nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kong lir wuwu sing pene panca ing surak mawurahan manengker gumuruh negari ing Giri Kadasar. Sedaya sami alok yen to sedaya nayaka dipun telukaken kaliyan Nalendra ingkang nami Prabu Pathokol Baworsari. Menapa menika ingkang jejuluk Prabu Pathokol Baworsari? Mengkono iya. Ancen kepara nyata. Ana wanodya Sristya Warneng. Warneng. Sapa asmamu, Dik? Nami kula pun Drupadi. Wara Drupadi? Inggih kasinggihan mekaten. Gandeng negara nggene kadasar wis bedah. Kabeh padha dadi telukaning Prabu Pathokol Baworsari. Sing jeneng putri dadi putri boyongan. Mula gelem ora gelem sampeyan kudu ngladeni karo Prabu Pathokol Baworsari. Menawi sampun mekaten wonten pundi malih pura kula. Pelajar kula sampun boten wonten margi sinuwun. Kula sagah ngladosi panjenengan. Temenan? Inggih saestu. Teh wonten dawuh. Kowe patihe kala sereng lho. Inggih. Pengen urip apa mati? Gesang sinuwun gesang. Tetep tak dadekke pati. Inggih. Sepatuku dilati. Waduh. Ayo. Inggih ngestakaken dawuh rada reget. Tak percaya. Inggih. Kowe krungu dhewe, Teh. Prab Dewi Wara Drupadi bakal dadi garwaku. Inggih. Cocok ora? Cocok sanget. Ngapusi. Wah, cocok sanget. Ngapusi. Aku kaya ngene dhewe kaya ngono kok cocok iki. Cocok ndelok saka ngendi? Ning sing jeneng jodoh kuwi pestine sing gawe urip. Siji pesti, loro jodoh, telu tibaning wayu ki sing asta sing gawe jagat. Betul teh? Inggih. Mula aku karo iki tetep jodoh. Inggih. Teh wonten dawuh. Nek. Sayang wonten dawuh. Mundur sithik. Wong yo calon bojo kesenggol ya yo ora apa-apa. Durung muhrim. Oh iya. Nek wis ajib ijab. Nek wis ijab lagi entuk senggolan. Teh wonten dawuh. Kowe kon maju gelem ora bandem kursi. Inggih, inggih. Wah, ratune gawat. Gawat kaya nggon. Inggih keparengipun kados pundi? Aku bakal dhaup karo Wara Drupadi. Inggih. Ning ngerti ya, Teh? Aku tekan kene iki wis duwe yang. Lho. Sampun gadah pacangan. Wis. Pacang aku mapan negara Ngamarta sing aran Dewi Werkudara. Nuwun sewu. Sak ngertos kula Dewi Werkudara menika mboten wonten. Nek Raden Werkudara wonten. Aja ngeyel. Aja ngeyel. Ngeyel gantung kowe. Inggih, inggih. Mboten sinuwun mangkat. Sendika parengipun lamaran Dewi Werkudara. Aku dhaup kudu garwa loro, Wara Drupadi karo Dewi Werkudara. Mangkat to? Sendika ngestakaken dawuh. Bali ora entuk gawe tak pecah siramu. Non ngestakaken dawuh sinuwun. Cintaku, sayangku. Wonten dawuh sinuwun. Kowe ora tak tinggal ning kene. Ndak dadi kliti karo nayaka-nayaka. Giri kadasar. Inggih. Manjinga ning Kalpika. Ali-ali. Heeh, ali-ali pancawarna. Inggih. Cubung. Inggih. Manjinga ning kene tak gawa ning negara Ngamarta. Dhaup karo aku tak dhaup karo Dewi Werkudara. Sendika ngestakaken dawuh sinuwun. Apa gedabikan iki? Gonjang gancing langit kelap-lapaton lir kencanging risang mawe gandrung. Yayi, kepareng kula badhe nyara wedhekaken pekabaran ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat. Ngendikanipun menawi Yayi Drupadi mendran saking negari Ngamarta kasinggihan Koko Prabu, malah kula sampun utusan kan Werkudara supados sowan dhateng eyang utawa bapa Begawan Durna. Nyuwun priksa wonten pundi lenggahipun inggih menika pun Yayi Wara Drupadi. Apa wis tekan saka lima Werkudara? Ya wis. Lah terus dawuhe Durna bapakku paring dawuh Drupadi iso timbul nang negara Ngamarta. Yen Ngamarta nganakake bekakak utawa sesaji wujute nyawane menungsa. Lho, nyawane menungsa sapa sing kudu dadekke bekakak? Wah, Bagong. Lho, Bagong? Ya. Lah terus? Nanging aku ora bisa mateni Bagong. Tak oyak bocahe nyemplung jurang, tak kira tekaning pati. Werkudara? Iya. Lah kok dadi ngawu gawar ngawur kowe, Ing ngatasé kowe didhawuhi karo Begawan Durna supaya mateni karo Bagong, tok tindake tanpa wigih, ringa-ringa ora ana rasa tida-tida. Werkudara? Iya. Wis ping pira kowe iki diapusi karo Kurawa lumantar patih Sengkuni karo Begawan Durna, wis marambah makaping-kaping. Lah kok tak dadi kabeh mau ora tok dadekke kaca benggala, ora tok dadekke lupiya lelakon sing wis kelakon. Ngawu gawar ngawur kowe mateni karo Bagong, nek eneng apa-apane aja sambat Nata Ndrawati lho. Tak tanggunge. Nuwun. Wah. Iki sapa ana wujuding yaksa ingkang munggah dhateng negari Ngamarta? Dipun tepangaken sinuwun pepatih Giri Padasar kate kala pradeksa. Pepatih Giri Kadasar inggih. Wigatine apa dene sowan tanpa tinimbalan? Menapa leres menika negari Ngamarta? Pancen ora ana liya iki negara Ngamarta. Wanter dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Pathaka Bawarsari. Inggih Prabu Kala Sereng. Anggenipun kepengin kaselak lan kumacelu anyeti dhateng putri ing Ngamarta. Putri Ngamarta sapa? Mboten sanes kejawi namung Dewi Werkudara. Wah, cangkeme. Wong lanang dilokke Dewi Werkudara. Lagi mingkem lho pun Kakang, lagi kendel, lagi meneng Nata Ndrawati, wis ana lelakon kaya ngene. Wis sakarmu tandangana dhewe. Wonten pundi Dewi Werkudara badhe winengku garwa dening Ratu Gusti kula Prabu Pathaka Bawarsari ana buta laidak ndase. Menungsa ora tatanan. Wong lanang mbok wadonake. Lekno mripatmu gatekno gobokmu. Iki Werkudara dudu wadon ning aku lanang. Wo, wawo, wawo. Wah! Ah! Ah! Aduh, aduh, pateh, pateh. Oh, dalah, kok ngono kok pateh. Meng dinyunyuk kuku kok mati. Oh, ora umur dawa teh, jan patihe Prabu Pathokol Bawarsari kok ringkih. Teh. Kowe tekaning pati ora tak rukti sak tataning panembah. Men kewer-kewer kuandam. Men aku dadi ratu kudu kejem. Wah, jan Dewi Werkudara gedene ra jamak-jamak. Awake kenceng jan kulino senam saja. Ya. Dewi Werkudara aku sing ngarepke karo kowe Prabu Pathokol Bawarsari legane atiku. Wah. Waduh ayune. Jan pupune semono iki kepiye? Aku ditindai mesti megap-megap. Ya ampun, ya ampun. Sopo? Prabu Pathokol Bawarsari Ratu Nggiri Kadasar. Wah. Alah, nek muni wah jan mulai bergairah. Gairah ndasmu. Aku lanang. Wis ora peduli. Kudu aku entuk sasmitaning Dawata kudu ngrabi karo Dewi Werkudara. Nek ora gelem taruda paripeksa, rawe-rawe rantas, marang-marang bakal tak putung. Piye? Hah? Sayang. Ambung ya. Piye Werkudara? Wah, isin. Isin piye? Prabu Pathokol Bawarsari dapure kaya wedhus. Tak dugang ora dirasake, tak antem ora apa-apa. Bareng arep males aku. Wah, cangkeme mecucu. Arep ngambung aku. Mbok ya gelem. Wah, ora ngono. Mula ta mula sesuk meneh kuwi nek eneng apa-apa petungen dhisik aja grusah-grusuh. Lah iki aku tak takon karo kowe Bagong lupute apa coba? Lupute apa? Saiki upama penemumu Bagong wis tekaning pati terus Durna ngandhakake nek no Yai Waradropadi bakal timbul negara Ngamarta. Apa saiki wis ketok? Apa saiki wis katon? Gedhemu percaya karo Begawan Durna nganti kowe mentolo karo Bagong? Wah, ayo arep ngopo wah piye? Wis kebacut Werkudara, wis kebacut. Bagong wis mlayu, wis nyemplung jurang. Upama kowe gegetuni lelakon iki ora bakal bisa ana gunane apa-apa. Tur sing sengit karo kowe ora ming Bagong sing wis tekaning pati. Bapakne, kakangne loro Petruk karo Gareng mesti gething karo kowe, mesti sengit karo kowe. Wah, aku kudu piye? Sayangku. Wah, diadepi momo. Ayo, saiki gila ora kowe? Werkudara nuladalaku tama. Gerom, kula niku dodol es kok kon gerom. Oh iya ndeng ra iso kowe ya mboten saged. Sayangku Werkudara aja mlayu cah bagus, cah ayu. Sapa iki? Aku Nata Ndarawati. Kowe sapa? Prabu Pathokol Baworsari. Waduh. Mesti ratu sugih. Sugih. Nganti sandale wis selen. Siji selop, siji sepatu, ora masalah. Ora masalah, sing penting aku kaya raya. Iya, iya. Heeh. Werkudara, sini to. Sini sayangku. Tak kecup. Wah, kowe piye kowe? Kowe piye kowe? Wis to, menengoh wae kowe rasa bingung. Saiki kampok ora kowe? Wah, trimo digebuki wong 1000 mangane gila aku. Werkudara. Ayo, kita berbulan madu. Ayo, minum. Ngarani kleru kok. Minum karo aku Werkudara. Nanti wis to, kita bertamasya berdua Werkudara. Sayangku, kowe njaluk rok model piye Werkudara? Wah, kersa ngetokno cakra. Cakra keri. Wah, ora edan. Kowe iki tresna tenan apa karo Werkudara? Tresna lahir batin. Upama dipalangi gunung, tak terjang gununge. Upama dipalangi segara, tak cemplungi segarane, tak sat segarane. Oh lah nek ngono kowe tresna tenan ya wis monggo, monggo. Nek arep karo Werkudara monggo. Ah, kene sayang. Wedan. Ayo cintaku, sayangku. Ngapa Pak kok mandek manguk? Turut dalan ora iso lali karo Bagong aku, Pak. Ya ora iso lali karo Bagong lho, Pak. Aku dhewe sikilku kok kaya kesel. Adan saben mlaku adoh ki ora nate kesel bareng kelangan Bagong kok kaya ilang otot bebayuku. Piye Pak, ayo gek sowan ndara-ndara Pandhawa ndak ora kesuwen iki. Engko ndak ora ana pengadilan tumrap saka negara Ngamarta, Pak. Ndara Werkudara. Rasa aja omong. Nengke wae. Semar. Semar. Kula Den. Ngolo gareng. Ngapa? Aja ngono. Aku kleru nolo gareng. Kleru mau-mau iki nganggo mikir. Mung iso kleru saiki wis kelakon kaya ngene lagi sampeyan kleru. Sampeyan blas ora neteske loh. Nalika ngoyak Bagong sampeyan dhewe. Aku njaluk ngapura. Enak wae njaluk ngapura. Peleme dijaluk ora tak keke kok ngapura dijaluk. Petro, Nun. Aku njaluk ngapura. Lho ning jane ajeng matur pripun nggih, Den? Kok kelangan Bagong ati kula keloro-loro. Bagong glundung jurang. Wah, ngandel ora. Ih kowe. Wis tak bedhek kok seneng ae. A a a e a a a. Bagong dimplok beruang. Wo. Piye? Bagong glundung jurang. Oh, ora ana beruang lho? Ora ana. Terus pripun ta? Aku njaluk ngapura Semar. Semar, aku njaluk ngapura Depol. Sing ngempun nggih empun. Sakniki kula tak takon, sebabe apa kok sampeyan iso njaluk ngapura? Monggo wau jare Gareng sampeyan mateni Bagong, oyak-oyak Bagong tanpa duwe rasa mesakake. Hmm? Aku napa dosane? Dosane pripun? Ana ratu jenenge Pathokol Baworsari sing arep ngepek bojo aku. Ratune wedok. Lanang. Wah, picek mripate. Wis dikandhani aku lanang. Meso ngoyak-oyak karo aku. Namine sinten? Pathokol Baworsari. Pathokol Baworsari Petro, Nun. Tulisan neng omahe Bagong mburi kae. Kae mbiyen tulisane Mister Pathokol. Ning apa iya ya, Pak? Mbok menawa iki trontong-trontong sumirak ing pepadang. Coba cah loro pethukna Pathokol Baworsari. Nggih. Jane ora ikhlas aku nglabuhi wong jahat. Cah 1.500. Lah nek ngonten kula tak mangkat. Ngomongin cah 1.500 kok sregepe. Wah, aku ya le mlayu cepet banget kok dadak aleman ora senengane. Udus. Mandek. Barang ketemu aku kok arep mlayu ki ngopo? Wah, wis. Selak telat aku. Ajae kok kaya. Ut. Berhenti. Ayo mengo. Alah, iki apa iki? Uang kok kaya celurut. Truk. Rene ya. Sopo jenenge Reng? Pathokol Baworsari. Waduh, wah wah wah. Nglelengi Raja Mas. Edian. Wah, selope karo sepatu ket. Wah, ukirane kelis ki to. Kline dheweke sapa iki ukuran kelis kok ngene iki? Sian. Iki apa iki? Kowe saka ngendi kowe? Jenengmu sapa? Aku Gareng. Pangkatmu? Aku Abdi. Wisuh banyu pitu tangan. Kena kulite kere-kere kaya. Kowe apa sing arep ngrabi Ndara Werkudara? Dudu Ndara ning pancen Dewi. Hah? Dewi Werkudara. Kudu tak rabi. Ora lega rasane ngono ora rabi. Dewi Werkudara. Ayo, rabinen Dewi Werkudara. Langkaono bathange Gareng. Hah? Langkaono bathange Gareng. Kowe candak banteng semplok awakmu. Werkudara kowe kalah karo aku, kowe arep mungsuh karo aku wis nanggo menang apa? Modar. Ayo, Truk. Ya. Hai. Wah, wah, ya. Oh, ya. Wah, ya. Wah, ya. Wah, ya. Ya. Ah, ya. Wah, bener omonganmu, Reng. Perange isuk-isukan gayeng-gayeng ning ngawur. Saur sesuk iki kanggo perang. Ha iya. Piye Reng Dewangira? Dewangitra. Tidak. Mendang modar bocahe. Ya. Oi. Den gulung dening Lurah Petruk miwah Lurah Garing. Ical wujuding Prabu Pathokol Baworsari. Wenteh ki Lurah Bagong sarengan kan Dyayuwara Drupadi. Wah! Modar. Sambato. Modar. Tru. Wes nyikep kuwi. Prabu Pathokol Baworsari to. Pathokol-pathokol cengelmu. Dimatke sik ya ora sambegane. Ngandel ora. Ah, Bagong. Heeh. Dadi ratu. Heeh. Ah kok iso ketemu pukulun Bathara Brahma. Ngawur. Sik cendhi iso to? Narada. Ah. Nah terus tekan Girika Dasar sing nyolong Dewara Drupadi iki Nalendra Girika Dasar Prabu Kalasreng. Ratune wis tak pateni. Andarawara Drupadi sik. Oh iya. Akike dinganek-nganekke metu saka akik kejlungup ora. Ora jatuh ora apa-apa. Nah ya syukur nek wis kondur. Heeh. Wis ayem aku. Ha iya. Bagong iki. Nggih. Ya syukur nek isih urip. Tesih dilindungi karo sing gawe urip. Iya. Indro. Nun. Prabu Pathokol Baworsari nendi? Bagong. Nggih. Arep rabi karo aku. Prasida. Nek sida ayu ijab. Mau. Ngarto ajar meneh. Bagong. Nun. Aku njaluk ngapura. Mboten napa-napa sing empun nggih empun. Sumeneh niku satriya niku ampun ninggal kaprayitnan, ampun ninggal peningal batin. Jaman saniki akeh wong apus-apus, jaman saniki akeh wong seneng nyebar pawarta sing mboten bener. Nek sampeyan ora iso menggalih kanthi wening, mung rubuh-rubuh gedang, manut omongane wong sing kurang tanggung jawab, wah jagat niki geger, Den. Sampeyan satriya dadi patuladaning para kawula. Ngoten. Nek ana sing ngakon mrana-mrana akon kepiye-kepiye niku ditintingi, bener apa ora? Ampun waton dinut, dumeh dipercaya, sampeyan percaya karo wong sing ngakon terus dinut. Ya urung karuan nek bener sing jeneng manungsa niki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Mula wit saniki kudu prayitna ngati-ati, Ndara.